niti wancine limbukan utawa cangikan ngono ya Pak. Iya. Macah piling swasana. Oh, ora ngono. Manduk yogang. Ben iso kondo ngono. Lho kok arep padha mresani jejer ingkang kaping sepisan. Wis padha mresani padha antusias kono. Do ngrungokake, do ganteke rembuge jejer sepisan mau ngarep. Dadi kene ya do tegang otote. Heeh. Yo dikendhoke ya Mak. Ben aja tegang, ben aja tegang. Kepiye Mak? Carane yo ngene iki caos panglipur iki limbukan utawa cangikan. Oh ngono ya Mak. Iya. Iki nganggo bintang tamu. Mengko gara-gara bintang tamune. Oh ora ngono. Lah kok iso matur kaya ngono. Lah iki nimbali mendadak kok. Iki nimbali mendadak. Dadi umpama ngersake bintang tamu angel luwih-luwih iki malam minggu dibono sasi Agustus angel. Ah kok boleh bintangmu boleh rombongan yang kok sasi ngene iki. Rombongan ya kuwi angel. Mati padha padu karo kancahe dhewe-dhewe kok rebutan Ndara Wiyaga kuwi mau. Oh ngono ya Mak. Iya. Eneng-enengan aku ngono kuwi to. Oh ngono Mak. Iya. Dadi umpama nimbali ana ing sasi Agustus niki ya sing rada suwe wektune paling ora ya 3 sasi utawa 2 sasi. Wong jane iki aku ki bengi iki asline kuwi nang daerah Magelang kono asline. Oh ngono ya Mak. Tinggal sing teko ki Piyayi Triyarjo kek kene iki nggonku dhewe arep kepiye aku tanggal 8. Yo aku yo ngono. Njur sing Magelang tak undur. Sebabe urung manjeri. Pokoke iki tak papan sapa ngundang urung manjeri durung tak catet. Bisa bergeser nanti ya ngono. Oh, aja tegelan ae kok iki lah. Sing jeneng wong nimbal iki paling nggo peningset. Aku kene upama diparingi urang ngarani kudu semene iki ora kon. Sing penting ono penengsenge. Rakyat tanggo bantu terus dite tak ubah-ubah karo kanca-kanca kuwi. Aku kuwi nek oleh mandi terus undang rombongan rene aku ya ngono ya. Kono gek telepon arep kok telepon pas sama aku ya. Sing ngakon Joko Banyane wah wis. Bubure tutup akeh kan aku biyen lho ya. Ora ono iki guyon kok ora ngono. Tinimbang ora guyon wong sing jenenge canyane guyon iki papan nganggo guyon iki ya aja nganti banjur kesuwen iki guyon turun aja nganti banjur kebangetan wong aku diling ora kena saru. Oh ora kena saru kan kena saru ning jenes ora apa-apa padha bae ngono yo Mak. Iya dari kalau semono Bapak Lurah, Bapak Suyanto Tindalong. Kuduku nok didereke panitia. Oh ngono Mak ya. Ngersake supaya awake dhewe sarungan cuman rene. Oh. Terus matur kepiye? Anane ning saguh karo saguh, aku yo matur. Wong jane dalan niku kathah. Wong keluarga ngen kula niku yo keluarga dalan. Mas kula niku yo dadi dalang. Adi kula yo dadi dalang. Lah kok sing ditimbali kula mboten mah niki keputusan saking pamong putusan warga dengan sing aturi. Waduh diatur nate kaya apa wae. Ditimbali ngono ta aku diaturi.
aku ki saka kono aku ki wong desa ket tanpa derajat pangkat ngono ya Mak njur aku kondo karo adminku oh cukong cil oh ini tanggal ini dhewe aku yo Mas tanggal iki gandeng nang dhewe sesuk sambatan lho aku yo ngono ora mengarani iki bumi utang darahku aku yo ngono terus admine muni oke Mas ngono yo kan dadi esuk bareng-bareng iki do berjuang lah kok ora berjuang bilang iki desa iki bumi kelahiranku nek pamun ngerti kabeh Bapak Lurah yo apal, Bapak Babin Sani yo apal, Babin Kamtimasi yo apal, Margo Satriyajo apal kabeh mosok nang kali rego ora yo ora wani aku marang rego. Ono yo mari. Ngono kuwi no yo dadi ora dadi apa. Iki acara merti kelurahan no. Ono yo mak iya. Iki warga ing Triyajo ora padha nikahke budaya. Iki tetep wayangan 2 taun pisan. Oh ngono. Kene kok ampun kabar ana pro dan kontra. Ngono kuwi wis lumrah. Oh. Wis lumrah kuwi. Nek bukti nyatane bisa manunggal yo mak iya. Bisa kumpul ana ing kelurahan Triyajo. Yo kene iki sing apik kena wajang silaturahmi iki wayangane. Kono wajan silaturahmi senajan to beda-beda golongane, beda-beda agamane, bengi iki padha kumpul. Padha silaturahmi ketok guyub lan rukun warga Triyajo kene kok matur sedane ngono ta iya. Dadi aja ditinggalake budaya ngene iki. Ngono mak. Iki tinggalane para simbah-simbah. Awake dhewe dileluhur dhewe. Ngono lho. Awak iki duwe nenek moyang dhewe. Arep ngugemi nenek moyange wong kono-kono monggo, aja nganti lali karo leluhure awake dhewe. Aja nganti lali karo sing nurunke awake dhewe. Tur ngeling ngono awak iki wong Jawa, mangan saka bumi tanah Jawa, ngombe saka bumi tanah Jawa. Sing nurunke ya wong Jawa. Ning golek sandang mangan ya nang bumi tanah Jawa. Sesuk ora ana sing ngeloni ya bumi tanah Jawa. Aja ditinggalke jalane. Bumi kono-kono monggo aja nganti lali karo jalane. Oh ngono ya nek iya. Ngeling ngono kaya ngono kuwi. Iya pancen bener. Monggo saiki akeh pengaruh-pengaruh sing padha kepengin nglareke karo budaya sing iso njunjung martabat bangsa iki ya budaya ngene iki. Iya. Apa liyane budaya ora ana. Sing iso njunjung martabat bangsa ya budaya ngene iki. Mula sing jeneng budaya aja dilalekke, ping pindhone agama aja dilalekke, ping telune makarya aja dilalekke. Dadi telu, agama, budaya, makarya aja nganti lali. Oh ngono ya mak iya. Agama. Kudu duwe kapercayan. Kuwi kanggo pedoman urip ana ngalam donya. Sing jeneng kapercayan sing jeneng agama aja nganti padha kanggo padudon kabeh agama kuwi apik. Mung nyawiji kunjuk ana ngasane Gusti Kang Nyipta jagat. Liyane apa ora ana. Mula kabeh agama kuwi apik. Aja nganti padha padudon luwih-luwih nganti anak korban, luwih-luwih nganti padha pasulayang. Sing jeneng pasulayang sing jenenge congkrah kuwi bakal ngedoke anggone padha paseduluran. Bakal ngedoke anggone padha kekadangan. Oh iya ya mak iya. Sing pindhone budaya aja nganti dilalekke. Kuwi jati diri bangsa. Oh iya. Sing kaping 3 makarya utawa nyambut gawe.
arep kowe budaya arep kowe iki agamane kusuk nek ora nyambut gawe arep bathok apa kowe iya mak iya dadi telu trinatlan dumaku bareng agama budaya lan makarya ngono ya mak iya ngono kuwi lho iki ngiras pantes karo menyongsong hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 81 monggo kumlebet bendera merah putih sak Triharjo nganti tekan ngendi-endi no. Setiap omah padha ngedeke bendera merah putih kumlebet iki padha ngormati para pejuang-pejuang anggone merjuangke bangsa Indonesia no. Sing perjuang ku ya wong ngene dhewe dudu wong ana-ana ki kudu dadi nek wong aku sing merjuangke bangsa Indonesia mongko kuwi wong liya ndaren aja percaya kowe sing merjuangke Indonesia iki ya nenek moyang awake dhewe oh ngono ya mak nek ana wong ngono kuwi pengin mukti kepara kepengin bakal njajah ning ora ketara ngono ya iki lagune Males 45 oke Muga-muga Indonesia bebas korupsi. Amin amin amin. Adem ayem tentrem, ora padha padudun, ora padha kasuwayan, ora padha bengkrik, luwih-luwih urusan nggon agama aja tenan. Ngono ya Mas iya. Kabeh kuwi apik kok. Kudu mlaku bareng karo budaya, ora kena dicampur antarane budaya lan agama kuwi ora kena dicampur. Nek dicampur rusak, nek kudu mlaku bareng. Ngono ya Mak iya. Ngopi lho. Iki mongko sing rakuh. Wah. Yai ngendi-endi mongko ngono ya Mak iya. Saka panggilan yo rapuh. Saka kepolisian yo rapuh. Saka orang yo rapuh. Mongko lurah-lurah sak kabupaten utawa sak kapanipun yo padha rapuh, padha mila karang ngene yo Mak iya.
pamong-pamong ya padha komplit mriki nek matur sebangun warga Triajo Krip Mampit juga impul padha kumpul ana ing kelurahan Triajo matur sebangun iya ora ketok cukup boyo niku nanti lho mbok tekem nanti ketok garapi kaya ora garapi sapa wis padha lenggah nemburi kaya bareng karo pamong-pamong ya ana bono iki sing dene ana jiro lupaku dene karang muni pitu nang nika ping 5 engko sik tak urus iki soalnya mau sing takon mas dene karang muni pitu ngono kuwi aja ming 5 karang muni ming sewengi kene sedina sewengi nek sewengi yo digelut ba ya kudu iki kowe iki nggo sedina sewengi terus ming sewengi aku didhawuhi imbu cinden oh ngono yo mas dalang kene SM sama sama siapa tadi siang malam oh ngono yo mas beli mau wapuh kabeh kuwi mangsa murah kok kuwi sing den patokan kabeh kuwi ngono oh ngono iya sapa wae sing tengen kuwi sapa kuwi Yokta wis kok Bambang Lipura betul sarjana pendidikan oh ngono ya nak ya jur mangan wae urung kok delone iki kudu dilegani lho upat tahu mau pamra yo rong piring ngene mangan padhae lho mun iwane utame sapa wis kok Sleman Siti ya mak ya njur kewane Siti kae sapa kae Saras kae saka Bantul ngono ya terus kewane Saras kae sapa kae Dian kae saka Bantul oh njur kewane Dian kae sapa Deni kayak asli Bantul terus digondol wong Kulon Progo gondol dipek bojo wong Kulon Progo wong endi Plumbon Pak Edi sing ngira swara kae sing ngasto polisi Pamong Praja oh ngono ya dia gak nek teko kabeh komplit ana sing polisi ana sing pamong ana kae sing gunang kae pamong carik kae gunang garung kae carik sing gunang menerus kae dukuh sondi dukuh Songglaga oh sing rebak guru komplit mah ngono ya mah iya sing kendang pengusaha ternak pitik benar butuh telek kalau kayak kamu saya mak iya komplit mak komplit ini gue nek menyang tentara nih yo no kono yo mak iya komplit sing enong kayak guru tani kalau dipek mantu karo luwak kalau tomat iya komplit no jadi pamongnya ya no sing guru ya no polisine ya no
sing tentarane ana, komplit pengusahane ana, iki gentone ya ana. Di mawarna-warna. Minangani pamulutan, pamulutane apa Mas? Pamulutane akeh banget. Iki mongko piyai saka Kota Gedhe tekan kene. Pak Budi, Guntara tekan kene. Pak Kaman tekan kene. Oh, kuwi nandi wae nyusul kuwi. Munggah gunung Jerah Grogong nyusul Semarang nyusul mongko tanggo. Yang gelem. Ora jebul tekan kono-kono. Aku jan wis matur nek kira-kira adoh ampun Pak. Ampun nek ngantuk bahaya luarak tenan to. Bali saka Ponjong tekan Jogokarian mabrak tembok gil bundung andane apa itu kono ya iya saka terus kali karo ake dhewe iya monggo teko dok iki mau pamong nyandang Jawa kabeh lanang itu nyandang Jawa kabeh wajan marem ya iya ora ninggalke adat Jawane no sing tak jaluk ya ngono kuwi. Yo nyandang Jawa yo ketok ganteng-ganteng. Sing wedok yo ketok ayu-ayu kok mati. Yo ngono kuwi sing tak suwe. Dadi ketokne bersatu, ketokne rukun. Oh ngono kae. Mars 45 wis, saiki tak nyuwun langgam sira awet nyuwun langgam apa langgam meh rahina oh iya ayo no dian no nggih sarjana seni no sarjana seni rungono suarane di bawah nih
live streaming live streaming sego ngendi sing biasane karo awake dhewe nek ana liyane ya sebuah kurang tining sing biasane karo awake dhewe maka oh channel Jogja Leo oh karo channel Dalang Wisnu oh aku beli channel bareng lho ku gawe sambung tur sing tak butuhke kuwi kritikan kritikan netizen oh dadi aja seneng dialam iki kurang becik dadi racun ini nek dikritik dadi lan apike oh sing jeneng darah kuwi ya tak ngono arep wis sepuh ning tetep sinau ben apa ben iso melu ya jaman wong jaman saiki karo jaman biyen iki bedane satu nek jaman suwargi bapakku nek wayangan ora ono ku nganggo jam yang rimbulan iki kaya nang kasete lho kok ngono ya iya kuwi jaman biyen mergo saka kemajuan jaman ben sing padha nglesani tertarik terus nganggo kacang nganggo garap ben arek menonton kaya ngono kuwi carane ben aja lali karo budaya wayang ngene iki budaya sing adibu dunia wis mengakui ngono ya ora ming bangsa Indonesia sing ngakui nanging dunia ngakoni iki budaya sing adibu wayang sing apik-apik akeh disusun nang luar negeri buamla sing apik-apik akeh disusun nang luar negeri ngono iki tusuri nanti nang tekso mobilmu kuwi ora kowe tanggung raming urusan kok iki ora menawi no ono ya mati terus ya lanjut mah
Terus kena langgameh rahima iya sing mau mares 45 ora ra ngono mati ya monggo ki pangutang liwat WhatsApp akeh banget no ya menutur bintang ya kene goro-goro niku ono bintang namune ora ra ngono iya ora iso pas nang liburan iki barengan megane sing dikersake panitia iki bintang tamu semono kae payu kabeh kuwi jarene sing apes lho ki jarene nang sapa luwak kon bintang tamu kae kudu bintang binatang
Oh tenang dari Agustus ini wis tang wis dolaris. Luwe sing dadi jeneng kuwi nek boten. Kono ya mati. Monggo sing kersake cetha malam Minggu ngene iki wis. Aku mongso matur nuwun iki dipindhani suwan. Iki diajo tetep nguri-uri budaya. Ya ngene iki sing tak jaluk. Lele budaya wayang niki. Kono ya Pak. Sebab bapak ini gawe arum desa kene tekan ndi-ndi tekan. Kami tekan luar Jawa kono. Kono mati ya. Wong e takon iki. Saking putih Pak Sakang toyan Kendharjo mantes kulon Bogo. Monggo nek bodhon bris iki nek meni lihat toyan rangi, ini toyan apa? Luwe-luwe nang aku wong Triharjo terus kalih dalane Mbah Bis itu mesti ngono. Ono ya Mas. Jadi ini gawe arung gadane desa Triharjo wis tekan nang ndi. Mula ramukan. Wayangan iki ya sing tak jaluk ya iki. Oh, sing dikasake ya tras kok Bapak. Oh, lara somat. Wawan sing wayang adikku si Butara. Oh, ngasto siap. Kuwi ya wong Triharjo ya. Ngono ya mati. Ngomong omah ya dadi pelatih sanggar. Sanggar Dewa Ngambang ku nggawa jeneng Triharjo ya. Nek pentas mayang-mayang sanggar Dewa Ngambang semua iki saka Triharjo. Ngono ya mati. Monggo adikku Butara ku muridé akeh. Ibu-ibu ki murid akeh banget. Nggak meni kumpul terus susul nah gitu gue digubah ngulang tahun lo digurutuk yang bilang-bilang ibu-ibu kabeh pas ulang tahun ini ya tenang gitu monggo ya maju sanggal di Ngambang sing Triharjo kene ulara mulai sesuk tanggal 25 pentas sopo ayo ibu-ibu besok nabro kabin dayane ibu-ibu setelah lalu yang jerit tak kamu yang ngabu kempul kleru bawah sayang waduh kleru aku krungu kas kamu masuk ale buaya ini rasa macam kae ono ya mak iya ya bangane apa jenenge nang omah ning HP bayang gawe kegiatan dasare ya ono sanggar to ya wis resmi ono nang iki buaya iki setengah modal tenan ngomong latihan ra ngerti wayah nanti jam setengah wajah sih mungkung ini karena ya nggonku ki nasional jadi nggon budaya ya maju nggon agama ya apik rukunne apik guyube apik setiap kelompok kerja duwe gerdu dhewe-dhewe ngono ya Pak ya kabeh Triharjo ki ngono kuwi iki menunggu contoh dadi keguyubannya pancen luar biasa tenang ya Triharjo. Oh, kono. Gerbong iki setiap kerjaan mesti ana sing ngono. Raketan dubuk. Ngerong emunen. Ora dene malas ngane. Ora bijek-bijek. Gonjogo disane aja nganti ana daru beksi aja nganti ana Durjana gono mati. Kowe iki ana pamurutane apa, Pak? Pamurutane iki gugur gunung. Oh, ngono ya.
sing ngersake Bapak Juwanto ki saka Karang Sari. Oh iya. Tunggu ya Pak ya. Keguyuban kerukunaning warga. Ngetoke keguyuban kerukunaning warga Triharjo kene kono maya. Ya saiki Okta karo Siti maju. Yo sepote yo. Okta? Iya Pak. Siap? Siap. Oke. Siap gerak. Siti? J. Siap? Siap. Iya. Pripun to Pak? Halus banget. Ya halus no. Sepin to. Iki semangan Triharjo, Okta, Siti. J Bapak, selamat nonton Triharjo. Kapan emang Pak? Pates. Kapan lemon? Pates. Saking dia bisa nggak ya Pak? Kirang jangan. Nek saking Bogem niku 2 jaman. Oh, masuknya bokem lho. J. Bokem sing nggo sepeda. Nggih. Oh. Nggih. Pripun to Pak? Berarti ngerti nek wong sepeda kowe. Oh ya tahu dong. Apal ya? Apa? Oh, wong itu kok mesti tepak barang lho, jagoan aku. Kok melu muket to Pak? Gue pengen ngomongin kulit-kulit itu tak goreng nang omah kok.
Boten dadi rambak. Kok rambak ngawur lho. Lah, Kerupuk. oh kerupuk. Kerupuk rambak ya kerupuk rambak dhewe. Kikil. Soalnya mbok kuwi kondang mbok kuwi sunat kuwi ya. Nggih. Yen supit. Sanes niku nggih enten lho. Apa? Banci. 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 Nggih. Jenengan remen? Sing seneng sing geder. Oh, ngaten ta? Napa nggih to? Hobi karo banci kuwi. Oh, yo seneng karo banci. Lah nika sik rasa nganggur nganti 40 tahun niku pripun mbok menawi teng boten. Ngapa ana wis supit ya. Mboten Ati pindho niku ngono kok. Ayo entek engko kok ya. sik teng Bangjo niku lho. Nek kersa Nang baju apa? bancine niku lho maksudnya. Maksudnya kan dipakar banci. Lah nek awak gek wis kok. Ya ming urut wae kok ya. Teni napa ngoten. Jan iki sing garap-arep yen kowe asli. Ngoten. Waduh. Ini karena itu kurang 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 pripun? cerdas. Kurang Kurang cacek. lek golek celah ngoten lho. Lah iya, ya sing dicen kowe asli. Boyo omong to Mas. Iya, dicen wong terbabaran kaya ngono. Sing asam bukan mati. Ini ngambil kok, saya wis sotil mantil-mantil karo wong itu. Niku telepon bahas apa? Mangke nek bahas kor telepon kor BRI. Oh, telepon AI dadi. Aku iki yo dek ndongake dek wis ngono lho. Lah Mosok nggih. kalah karo adine. Sampun Pak Galang. Sampun pripun to, Mas? Oh, sampun tinggi. Oh, yes. Jadi hati-hati, karena nganti kebangetan tidak mau itu. Bisa dipanen nih. Jane sik digoleki iki ya sik kaya ngapa. Sing kaya kowe jane. Pak aku kenal to, biyen jare Okta. Ora iso. Okta ki biyen sing cilik. Sing cilik. Lah sakniki Iki cara mangue isih kedom-domi ngono. Lah nek kula Kowe, nggih. iki wis meh brodol. Kalau ya wis dalem ngene aku bisa dinteni ta. Wah, jane mah sak. Lah, Jenis iki ora. lah jenengan riyen kok. Ora aku ora mare kok. Tanggal dulu ya. Nggih. Oke.
diaturake langgam gelo ya langgam gelo nah opo iki didhawuhi kadang werdo Mas Lili oh ngono ya Mak ya sing astana iki di provinsi Rawo nah persembahan nuwun yo mbok menawa maringi bantuan barang lah iya sing darep-arep kuwi lah iya yo bantuan warga yo bantuan baku barang lho bantuan kowe aman iki ora matur sembah nuwun yo Nak kok rawuh untuk bengi iki sajake yo acara ayo beningan gak yo DPRD Provinsi mesti nilai sibuk pelatih warga pirang-pirang lah iya muka-muka iso lestari diteruskan warga dibantu sehat panjang umur ya ngono amin ya rabbal alamin dijenengi karo gamane ngono ya mati Oktangi memo nari utawa ning ujug apik. Besok kowe latih nang Sanggar Dewa Mampang ta? Ya. Besok kowe tak dadekke pelatih nang Sanggar Dewa Mampang Ciworan. Resiko mboten, Pak? Ora, sinanggungan. Kowe tak wongi. RT ku anyar lho. Bisa cerita ngomong RT ini nggonku ganteng tenan Kula perlu kenal mboten, Pak? Kula perlu kenal mboten? mulane iki sesuk rono terus tak dadekke pelatih tari nang Ciworan monggo cah nom-nome bagus-bagus tenan kowe nek ora sing jenenge Sarpo Sarpo iso lali bojone tenan yakin malah ono Jokone umur pinten, Pak? apa Jokone umur pinten? Jokone Nggih. ya sekitar 50 tahunan mundur titik Kemateng ngono. Kedaruan. kuwi lah mateng malah enak kok iki ora Delone bosok to. yo delone bosok lho Bosok. Sing nom-nom lho, Pak. sing nom yo akeh bangsa mungkin iso lah dadekke pelatih tari nang Sanggar Jenengan yakin kali kok? sing nom yo ono Japes meneh ae gelem karo Japes kowe Boten. Japes Ketomet. kowe terus didaftarke golek kartu kuning Kartu napa niku? Kartu napa? kartu edan gelem ra kowe iki ngawur wae ora dik ayo saras karo Deni monggo Mbak Saras karo Mbak Deni
Maju, semoga yuk. Minangkani pamungtan saka Pak Suyanto sing di dalem Yosutan. Karo Mas Joko Metik. Joko Metik. Iki ra Yo, mriki. mau ket sore mau. Lagine apa? Langgam podang kuning. Mudah-mudahan. Mas Joko ki ning tani ket sore mau. Langgane saras aku kowe. Ene Pak, Mbak Sarah iki berarti. Mesti nilar nyampe. Baru nang adu pitik. Saniki ten pundi to Pak Joko? Ya nang kulon kuwi. Di. Oh, iya Pak. Pripun Pak kabare? Alhamdulillah. Apa cek seru apa sik tak berdaya saiki? Raisa. Apa ya? Jare wis tak berdaya. Sopo? Wis rametik iki. Masih. Kalau tapi wis kesel. Saya kering anjing. Wis ra iso diblayer apa? Enggak. Langgam Nggih. podang kuning. Bawa Pak. Saya tak ndelok tulisnya aku. Bawa 50.000. Ayo kae Mas Joko kae. Bawa mboten iki.